Maktubun iku den tulis haulal arsy ana ing sekelilinge aras qabla an tukhlaqa. Sedurunge itu digawe apa dunya apa dunya bi arbaati alafi amin, sedurunge digawe 4000 tahun. Sebelum 4000 tahun sebelum dunia. Nah, kowe kan terima SM sebelum Masehi. Berarti SD sebelum dunia, no? Kan agak tahun kan apa? SM. Misalnya Aristoteles itu lahir tahun berapa? SM sekian, no? Jadi apa SD, no? Sebelum dunia. Jadi ya SD ya sebelum apa? Dia kira ngarang buku kayak modelnya orang SM tok tapi no? SD bingung ya, sing maca bingung sarap ya. Ya sebelum dunia diciptakan berapa? 4000 tahun itu ditulis di seputar aras ada kalimat wa inni laghafar wa inni lan sak temene ingsun Allah laghafarun yektine zat sing akeh nyepurane. Saya ini pemaaf sekali kata Allah liman maring wong taba kang gelem tobat sapa ma. Padahal orang tobat maknanya tahu tuh so iku dikai harap. Mana Islam terlalu formalis yo keliru. Mosok mbek wong fasik gumedhinge ngono lawan habisi. Ora malah gawe nyawa mun bebas habisi. Enak wae. Malaikat Izrail itu kan nyabut nyawa nggak bisine ngenteni perintah. Ngawur kabeh ora prosedure sembrono. Tapi aja terus ngene, orang fasik ya umat Nabi kancani wae katut fasik kowe iman pas-pasan wae iku aneh-aneh. Wis pokoke semuanya dikelola secara fikih. Salah apa dikelola secara fikih. Aku iku dzat sing akeh nyepurane liman maring wong taba kang tobat sapa man. Wa amana lan gelem iman sapa man. Wa amila lan gelem nglakoni sapa man sholihan ing amal soleh. Tsumma ihtada mongko nuli nampa pituduh sapa wong. Rawahu Dailami. Wala yu'tihi shadaqata illa wa qad ta'adda lahu taqabbula. Wala yu'ti lan ora paring sapa wa ta'ala ing man as-shadaqata ing sedekah. Allah tidak mentakdirkan seseorang mau sedekah. Ya saya ulang lagi, Allah tidak mentakdirkan seseorang mau sedekah illa wa qad ta'adda, kecuali wis nyediakno sapa Allah lahu maring man at-taqabbula ing ditampa. Setiap orang yang ditakdir sedekah pasti Allah sudah menyediakan, pasti ditampa. Ya tadi bukan karena kesempurnaan sedekah kita, tapi saking baiknya Allah Subhanahu wa taala. Karena kene apik-apik piye, pangeran ora perlu ngapresiasi, wong sing mbok sedekah ya duwe pangeran, donyane pangeran mbok elakno, mbok kekno kawulane. Pangeran prestasimu apa? Kan ora ono prestasi ini. Mulane ditompone iku mergo Allah Maha apikan. Nah, masalah cara ilmu hakikat ya terus duwe ya wae pangeran, sing mbok ya kawulane pangeran. Ya wis. Ya, tapi jelas saking apike pangeran apa? Tidak ada seseorang sedekah kecuali Allah telah menjamin dia pasti diterima. Ya, tadi bukan karena kebaikan sedekah itu, tapi karena kebaikannya Allah Subhanahu wa taala. Husulat tau qabul itu kese hasil ditompo. Nah, pokoknya sering donga sing kula ijazah, nah, pokoknya Allahumma illam akun ahlan an ablu wa rahmataka fa rahmatuka ahlun an tablughani. Jika amal saya tidak layak untuk menggapai ridho jenengan atau rahmat jenengan, tapi rahmat jenengan selalu mampu, selalu bisa menggapai saya. Misalnya kayak mlebu swarga, swarga mewah ngono. Hotel mewah biasa wae sedina 1 juta lah, swarga selawase terbayar piro? Mau mbok tuku mbek salat lima waktu sing kesusu, sing eling HP, eling dhuwit, cukup ngamalem nggo tuku swarga? Enggak cukup, Dar. Enggak cukup. Belum orang raimu kan kudu ngoperasi rai macam-macam. Swarga kan kudu ganteng. Iku wis ngentekno dhuwit. Rai ngene iki ditata, iku ning Bandung wis malah banyak kabeh. Jadi Lah iya iku nggo bara itu biayane wis piye. Tapi nyatane swarga bisa kita gapai. Ora kok krono amal kita cukup, tapi sing cukup rahmate Allah. Soalnya mengenai Kanjeng Nabi nak mari donga luar biasa. Makanya kula yakin, endul yakin, hakul yakin. Ora ono wong para pangeran kaya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mungkin semua orang Islam itu iman. Saya percaya semua orang Islam itu iman seperti itu. Tapi tetap apik sing iman ma'al ilmi, napa? Iman ma'al ilmi, iman disertai ngerti. Ini contoh gampang misalnya gini. Saya itu kagum sama Rasul misalnya gini, dan ini bisa sampai praktekkan. Wong sing bermalaman dugem misalnya. Dia nari-nari bawa ayu-ayu terus dugem. Mungkin dia punya kenikmatan. Nah, karena itu memang nikmat bagi seorang lelaki, mungkin itu nikmat. Kemudian semua manusia punya nafsu, tentu kalau itu dilarang kan berat. Berat karena dia ingin hiburan juga. Tapi apa kata Nabi? Resepnya dari Nabi itu gampang. Cung, kowe sing seneng ibadah. Seneng nikmati barang sing diolehno Pangeran. Yang suami istri diolehno hubungan suami istri. Sehingga dia terhibur oleh sesuatu sing halal. Orang yang punya riqqatul qalbi, punya hati halus, ngipasi anak nganti turu ya seneng ra karuan. Padahal tanpa dugem. Wong-wong sing punya hati apik, kemudian ngipasi anak nganti turu, ngeloni anak nganti turu. Itu nikmate mbek sing dugem juga tidak kalah. Urung kiai-kiai soleh sing ngaji pasanan, ngaji mbek santri. Ngaji 2 jam, 3 jam yo nikmate ra karuan. Yo ngalah-ngalahno nikmate wong sesidang maksiat. Begitu juga seterusnya. Wong-wong sing kaya sak ruhin-ruhin ngopi ning omah terus gosip, gayane analisis pilpres. Oh, iku ya nikmate ra karuan. Wadal yo ora entuk apa-apa. Ngono iku ya bantah-bantahan kaya padha pengamate sing entuk gaji. Iku yo senenge ra karuan. Jadi artinya apa? Orang untuk bisa seneng itu tidak harus melakukan maksiat. Mulane untuk melawan kesenangan maksiat itu Allah membuat satu resep. Mulane kowe sing seneng toat. Mulane Allah dawuh qul bi fadlillah wa bi rahmatih fa bidzalika falyafrahu. Kowe eling nak ning dunya ku untuk fadli Allah, untuk rahmat. Terus syaratnya kudu seneng. Mulane bapak nak lagi merengut, dia tinggi keren. Bapak itu paling rasa seneng jenenge merengut. Karena tadi dunia wis nggon maksiat, nganti wong maksiat itu golek Lha saiki ning nggon taat kok disusahno. Iku nek nganti ora seneng terus piye? Wong seneng itu satu-satunya cara untuk melawan kesenangan dalam maksiat. Mana sing dadi kiai gak usah merengak-merengut. Sing seneng ngaji ku sing seneng, ora maksiat itu sing seneng, sehingga nafsu kita sudah tercukupi karena wis kasil Ya gue sirine Nabi ngendikan wa hubbiba ilayya min dunyakum at-tibu wan nisa, terus ngendikan wa qurratu aini fis. Ngaji Nabi ora toh ya. Nabi wong coba, Nabi itu tokoh besar, beliau ngadepi wong kafir-kafir sing jahat-jahat. Setiap saat bisa diculik, dibunuh. Itu Nabi kalau panik, panik misalnya 11.30, dhuwur kene jam. Ya, misalnya 11.30 sebelum duhur pun, atau sebelum azan, apalagi sebelum subuh. Ibu Nabi mau mlaku nang dalem. Ditanya Aisyah, "Ya Rasulullah, kenapa engkau taradud mulai mlaku? Bilal kok gak rene, Bilal kok gak rene?" Ya dulu gini ya kefiahnya, karena dulu gak ono HP kan, gak ono WA, ya ono. Nabi itu di dalam, terus kalau Bilal mau adzan itu Nabi ditotok dulu. Jadi Bilal sebelum apa? Adzan ditotok dulu. As-sholat ya Rasulullah, as-sholat. Tapi itu praktek nona kiai. Nona kiai mau waduh waduh. Ih, sholat, ih, sholat. Oh, nak wong itu dineng ya, gak ada akhlak ya. Emang dulu gitu notok. Terus carane notok itu kana ashabu Rasulullah yaqrauna bil adzafir, no? Yaqrauna bil adzafir. Jadi nak notok jalur Nabi nganggo apa? Kuku ya kayak gini gini. Orang mau itu kampanye itu. Sing guyu gue lah gue. Ya, tapi jelas ra oleh dilawan umat dilawan. Kowe pemimpin kok ngelawan ngelawan umat dhewe malah repot meneh, padha padha dene. No. Tapi ya oleh wae dunya no. Jadi kana ashab Rasul yaqrauna napa? Bila itu Nabi dawuh as-salat. Iku nak Bilal itu sapa jenenge Rasulullah itu mau kamar. Ketika Bilal datang sudah mulai notok. Itu Nabi dawuh ngene, "Cepet Bilal, cepet adanya, ayo do nang salat. Arihna bis salat." Kulo japal tek, arihna ya Bilal bis salat, arihna ya Bilal bis salat. Aku istirahat no tak nang salat, aku istirahat no tak nang salat. Jadi semua ketakutan Nabi, semua kegalauan Nabi, itu nak salat itu mari. Karena tadi manusia ini kan di sekelilingi masalah-masalah duniawi. Tapi apapun masalah duniawi sebenarnya masalah yang kita menghadapi makhluk. Ngadepi apa? Misalnya saya punya takut sama Zaid, kan ya tetap ngadepi makhluk. Saya takut tidak punya uang, yang ngadepi makhluk. Semua ini kan cemen akan luruh di depan kita takut ambek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena setelah kita sholat berarti Allahu akbaru min kulli syai'in. Nama Allahu akbar min kulli syai'in. Allah lebih besar, lebih agung ketimbang apapun. Sehingga akhirnya semua masalah yang terkait makhluk runtuh semua dan kita sungkeman nyaman di depan kehadiran Allah Subhanahu wa Taala. Mulane wa qurratu aini fis sholat. Aku nak sholat wae. Mulane darani as-sholat rohatul mukmin, istirahat wong mukmin adalah sholat. Tapi ora, malah turu kemulan bareng sholat, aduh, iso iso sholat. Baru maghrib lagi mangan kula dari isa. Dadi ora kok bermaksud. Lek kelakuan ngono kok daftar wali ya ora tak tompo, yakin. Aku cara KPU-ne wis ora tak tompo. Tapi aku selalu disuap gampang kok tak saya. Oh, berdasar kemitraan, wah. Aku tak ngelamar sih dari sekretaris wali kan kok daftar. Kok kira pati memenuhi syarat-syarat itu berdasar pengkronian, no? Tapi kok wali kok kroni ora wali kan. Jadi yes. Tapi yes daftar wae ditompo ora daftar. Nak menawa napa? Nak menawa ditompo atau diguyu kemungkinan. Akeh diguyu apa ditompo? Oh, diguyu. Wong kabeh ono kriteria, no? Mulane wong nak tambah alim, tambah ngerti nak Rasulullah itu bener-bener Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mulane sampean tak bantu. Kalau nggih ngerti jenengan wis iman mbek Kanjeng Nabi nggih ngerti. Cuma dibantu nganggo ilmu, napa dibantu nganggo ilmu. Piye syarat iman itu ilmu, fa'lam kudu ana ilmune annahu la ilaha illallah. Jadi Nabi nak sholatnya. Ya mau saking nyamannya Nabi nak sholat itu ketika Aisyah secantik itu turu itu neng HP. Mlumah turu nih. Madhep langit tuh, cara Jawa, cara Jawa. Mlumah. Ayu Aisyah. Itu Nabi ya tetap sholat. Sampai cari Aisyah. Nak sholat sawe. Sampai aku keturun. Ya turu tenan aja. Bojo elek ora kok bersolat wis ya. Ben ngono tetep. Ora tiga tetep apa tetep kok over ya tenang wae. Terus dari Aisyah kenangannya nak beliau sujud tak ingker, jadi ditarik sujud. Ya dan tengah-tengah Nabi. Nah, Nabi bersujud, Nabi ngadeg tak sonjornya meneh. Iku dari Aisyah. Pas tak sonjorno iku aku nganti keturun, saking suwene ngadeg kanjeng Nabi. Nah, kowe ra kan ra kober, kan mukul hudok. Jadi cara sing salat kowe Aisyah ya ora kober turu mergo ya jundat-jundat. Ketika diselonjorno iku Nabi ngadeg meneh salat. Lah sing dramatis apa? Ketika disaksikan ternyata hatta waromat qodamahu, nganti delamaan itu pecah bengkak. Coba kayak apa seorang nabi? Memang dia nyaman tenan Nabi sekali seorang. Cucunya yang masyhur niru Sayyid Ali Zainal Abidin. Kalau nanti diceritani bapak. Kalau jo gede mawon ngerti itu ada di beberapa kitab. Sebelum itu saya diceritani bapak. Bapak diceritani Mbah Dullah. Sakjane wali-wali ku ora ono nur. Salat niat 1000 rakaat itu ora ono. Saya ulang lagi, sebenarnya wali-wali itu ora ono. Salat niat 1000. Iku ora ono. Nah, kowe kan gak tak warai dosamu witir, dosamu traweh. Traweh apik, sing kelakuan dosa ku kowe ora kok traweh. Kowe kan nganggep traweh ku 20 rakaat. Maka kamu bikinlah satu cara, yaitu percepatan. Jadi, tak balik ini elekmu itu, kelakuanmu elekmu. Sholatnya apa ya, maksudnya kelakuanmu itu. Tak balik ini ya. Kowe kan ngerti sholat tarawih kan 20. Maka harus ada solusi apa? Percepatan. Terus pilihannya, nah model NU kan kulhu di rokaat kedua ya. Main kulhu. Sampai malaikat harus ngerti, wah mesti kulhu deh. Jadi, mengenai mau kulhu kok iso omong-omongan mbek surat liyane, wah surat paling keren digo terus. Jadi surat dia ada, wah digo tapi niatnya elek ben cepet. Nanti kagak tapi niatnya. Maka disusunlah apa? Sistem percepatan. Sehingga ada yang memecahkan rekor 8 menit ya. Apa? 7 menit atau 8 menit. Nah, Nabi kurang ngono kan. Dewi bapak enggak. Jadi Sayyid Ali Zainal Abidin sebenarnya ingin sholat hanya dua kali. Saya ulang lagi, ya, ingin sholat banyak. Tapi beliau Allahu Akbar terus in. Ini tuh nyaman. Saking nyamannya setelah dia salam, "Ya Allah, matur nuwun jenengan kok nedir kula salat, matur nuwun sanget. Jenengan nedir kula sujud teng jenengan. Sebagai bentuk syukur kula, kula badhe salat malih." Allahu Akbar, salat syukur. Nah, jadi beliau nggak tahu kalau mau 10.000 rakaat, makanya beliau nggak bikin cara percepatan. Ya, tak warai bedane wali mbek gak wali. Sajane ya wis karuan beda iku mau cerita ayo. Sajane rasa dibedakno ya wis beda. Ya berarti kan sudah jadi dua, sekarang tambah dua lagi empat. Selamat, ya Allah matur nuwun. Karena saya bisa mensyukuri nikmat engkau sholat. Maka saya mau syukur lagi, sholat mana? In lagi, nyaman. Itu tahu-tahu 1000 rakaat. Saya ini cerita bukan sombong tahadus. Saya pernah ngalamin itu kuat 100. Mungkin seumur umur ya bisa ikut tok. Karena baleni niat berarti gak keren ra oleh. Wong para Pangeran syaratnya iku isak napa? Bronto. Nah, cuma kan Sayyid Ali Zainal Abidin kan orangnya sering bronto, sehingga sering melakukan itu. Nah, aku yang kok niru-niru, oh itu modus itu maksudnya itu, wah ben keren kok Sayyid Ali Zainal Abidin, jebule bikin percepatan. Terus ngerti nak 1000, dimulai jam biru nak 1000. Soalnya ini nakal jam 4, jam 11 bengi misal, ngopi C, ngombe vitamin C. Wah, 1000 jebule kok sak jam baru. Sayyid Ali Zainal Abidin orang ngerti-ngerti dia gak bisa menghentikan sholatnya kecuali ono adzan su. Karena dia nyaman. Mereka dua ono murid Badim Jati pada gelam terjanggal sholat Badim. Wah kesel, suami sholat. Kono iku ora kowe dol-dol. Kono ya nyaman ae malah kono bingung. Jagungan ora kesel iku opo wae. Mbah kula kandung sange bapak. Kula nak sange bapak iku buyut-buyut kula iku model wali, model-model seneng pirang. Mbah kula nak gugah kula subuh bapake bapak, nak gugah. Wong kok turu terus apa ora kesel. Dadi dia wong turu iku janggal. Ono sak urip-urip ya salat. Mbah kula niku poso terus ngantos kapundhut iku poso terus. Lah kapundhute pas poso. Bapake bapak ya salat terus senengan iki. Ya kenangane nggih. Kenangan kula tiap mriku mesti basa salat, senengane salat. Nah orang-orang seperti itu, saya ulang lagi ya. Jadi jangan kira Sayyid Ali Zainal Abidin itu niat saya itu mboten. Nah sampean kan enggak, ya mau ngerti nak ape 20, saya ulang lagi, maka diaturlah sistem percepatan. Sampai surat biasanya rakaat pertama orang di Jogja, mulai al-hari. Iya, al-hari. Jadi harus dihitung. Wah, kok rugi, ketemu apa kok suwe-suwe kok rugi. Lah sing nom-nom ya ngono, membandingkan sekian musola dan masjid. Mana yang tercepat maka berlabuhlah ke sana. Waduh bulet ya ngono. Bainal makmum wal imam iki. Ana sing ngengkek khataman Quran, tambah repot meneh. Kula ki nate mondok teng Kudus. Tengene buyut kula teng Damar, malah bayar meneh. Latihan khataman sing imami kancane, makmume kancane. Kiai niku salat nang menara, nang menara. Liqaumi yaqilun jare murid jare santri sing makmum ya tafakkaru sing imame katru yaqilun. Makmume ora trimo ya tafakkaru. Mergo makmume mbek imam padha-padha latihan hafid. Terus akhirnya batal sing makmum gak blok ora. Mergo juz 14 kok mulai liqaumi ta boy. Ya tafakkaru ya tafakkaru sampe mbok kono pokoke ana pira iku. Lah makmume ilinge iku ya kilun. Sisi tok ilinge. Bantah-bantah lagi. Akhirnya keputusan delok Quran. Cari imam, yo tidak. Lah iku batal ora. Salat kok bantah-bantahan. Jadi bodoh dene. Wis semoga apike ngono ae, penting nek sing wis latihan ora apa-apa. Suwe-suwe ngene, bareng hari kedua ketiga ana kesepakatan. Ora salah ora salah dadi ben cepet. Wah, iki malah repot meneh. Ajaran kok ngono tadi. Mergo nek dielingno malah suwi. Suwi ora kuwi sing penting nang bar. Repot. Repot. Kula baleni malih ya. Jadi satu saat melane bapak kula niku nak ijazahi kula. Ku sing penting urip ku seneng. Mbah Mun guru kula nggih ngoten urip ku seneng. Seneng selain gak kemrungsung, ben kita itu iktifak ngalap cukup seneng mbek barang halal, insya Allah dijauhkan dari kepengen seneng nganggo barang maksiat. Manusia itu sistem rohaninya itu banyak sekali. Sama tak bedai saya. Misalnya rohani kita ngekei duit rondo sepuh elek, ngekei duit rondo 100.000 yo seneng ya. Ketika can nom-nom misalnya ngekei wong ayu sing krono nafsu 100.000 yo seneng. Tapi sebetulnya sistem tubuh kita ini punya sekian banyak rohani yang dengan melakukan ngamal apik senenge ya ora kalah mbek sing nglakoni maksiat. Orang sing delok dangdutan seneng hura-hura. Itu ya gak bisa ngalahkan sing teko ning acara istighosah, nggo acara thariqah sing sampai nangis. Tapi aja modus lho nangis ya. Ngomong nangis tenan. Artinya jangan pernah kowe nganggep nak maksiat luwih nyenengno tinimbang to. Mari kula bikin gerakan seneng. Ya qul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrah. Terus Allah dawuh huwa khairum mimma yajma'un. Kesenangan yang karena taat itu jauh di atas yang mereka lakukan. Dan kula termasuk kiai sing fanatik, urip kudu seneng. Makanya alam nasyrah lah kan apa? Nak menawa barokah seneng mbek taat iku kita tambah hari tambah jauh dari seneng yang berbau napa mak? Mas, ini Mas Nabi wa qurratu aini fis. Tapi sing koyo saya dene bikin kuas urip. Kulo bayang, kulo nate kuat 100. Bar iku pun ya memang mungkin kelas saya ya 100. Tapi kalau nanti sholat dua rakaat, ya tentu itu sholat sunat. Kemudian saya merasa nyaman, sholat lagi dua rakaat. Tahu-tahu kira-kira jumlahnya 100. Tapi pokoknya sementing nggak tahu. Tapi tadi saya juga gak ngerti, karena gue kan gak target. Jadi gue itu kayak multi level. Ono target, ono poin, kemudian bikin sistem percepatan. Ya akhirnya Allah itu ra pati eling, eling gak wong terawih-terawih eling Allah tadi aku tak jawab. Nah, imamnya malah ngeling-eling, wis piro ya, nang keluar. Malah orang sing kurang ajar, wis piro nang keluar. Ya wis salat gak wedi keluar. Ngono, kelakuan kok ngono, salat gak wedi. Kowe jajal imam-imam yo. Sekali-kali iku nak ngakhiri terawih ning kene maca sing ngakhiri donga. Antarane terawih mbek witir. Iku nak jajal ya jajal. Kowe ngimami, entah cilik-cilik iku nang masjid. Ngimami kurangi patang rokaat, kok terus gak ono sing demo. Mergo butuhe cepet. Tapi jajal luwehi barong pulau, terus kayak ngadeng pun babur. Karena mereka wis orientasine itu cepet. Lho, kula bolak-balik. Bar tarawih, aku kan gak tau ngimami bar tarawih. Imamnya kurang pator, jare bocah-bocah kon. Kita kurang ben wis. Tapi sekali-kali dijajal wis bar 20 wayahe donga. Rata-rata makmum wis siap donga ta. Wis rata lungguh, wis ngerti. Ayo makmum lho, rata-rata nek sampe donga iku wis ganti lungguh ta. Ganti wis ngerti rapi bar terus jajal kayak bebo Mas Tame, bebo kayak ngadeg apa? Oh, mas, empun Kok wis do kesemsem mbek jenenge wis bar wis. Nah, itu Badino mbek Sayyid Ali Zainal Abidin dia ora kepikiran ngebari salat menawa malah ra roh carane ngakhiri salat. Maka tidak tahu akhirnya salat kecuali dengar azan subuh. Jadi Rasulullah iso ngendekno salat iku mergo krungu. Lho, jebule wis subuh, aku kudu siap-siap subuh. Kowe ora usah didekno subuh wis. Waduh dhewe to. Ya Allah, ya Allah. Wae musola ning kampung wis ya wis. Wong nate kula nate ning Lasem dolan. Imam sing biasa cepet iku ndelalah iku gak teko. Teko bakso, tanam nunggu. Waduh, opo iku suwi. Ya sing guri-guri termasuk kula zaman jek enom, zaman jek mondok. Duh, Gus kok ganti bae ku suwi. Lah piye mire? Kadung ning kene. Repot. Aku dhewe nganti ra krungu, iso metu cuma pete ngono. Suara ngono aku mentek suara cuma bar bar. Pokoknya sing jelas iku ayat terakhir ya. Heh? Oh, no, anin naim wa akbar. Jadi mubaleke iku muadzine mau ngenteni anin naim wa akbar. Dudu ya. Oke. Jadi sing 8 diperdebatkan, piye kok iso ana 8 model ngono. Sing sitok apa artine salat gak tumanina, bantah-bantahan. Yang salat krana Allah, kok sing biji beda Allah, kira sampe lo bantah-bantahan aneh-aneh wae. Wong wilayah pangeran kok berdebat. Gimana 10-7 menit itu terlalu cah ya Allah. Aku delok teng syutingan ning TV. Nganti salam kok abung-abungan. Mergo sing sitok iku nganan, sing sitok isik kiri. Iku saking bingunge kok. Aku delok ya Allah. Oh, ono dunya ya. Muga-muga Ramadan ini terpecahkan lagi. Kan rekornya terpecahkan 7 menit ya. Dan aku pengen ya, 5 menit sanggup. Apa mbok pecahno model saya tali Zainal Abidin traweh ra iso ngakhiri kecuali azan subuh. Wah, itu jadi berita internasional tenan. Sebenarnya mergo turu nak kowe. Ora ngarah perkara in kaya saya tahu Ali Zainal Abidin. Wong Sayyid Ali Zainal Abidin ora kuat. Kalau gak ada dongane beliau, memang nggak mungkin beliau tidak kuat karena memang dari potongan-potongan doa itu kelihatan sekali kalau beliau ini semua aman tenan mbek Pangeran. Saya di Arafah ya baca doa itu di Masjid Medina, bahkan ketika di mana-mana saya baca doa. Jadi kalau sudah dungo mbek Pangeran, nyifati Pangeran itu luar biasa. Kayak Rasulullah SAW karena memang mereka itrah itrah tapi orang-orang suci. Jadi gitu tak warai. Kalau nanti Rian didawuhi bapak terus gede-gede ngerti memang beliau-beliau itu tidak pernah sebetulnya ingin sholat langsung 1000 rakaat tadi. Sholat dua rakaat, paham ya? Kemudian merasa nyaman, terus mensyukuri, merasa nyaman dan syukur, syukur lagi. Setelah syukur, syukur, tahu-tahu jumlahnya. Ya memang benar-benar iswa ini sholat nyaman. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. Sebagian ayat disebut قل الله, wis aku iku iman be Allah, urip be Allah. ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. Wis wong liya biarno wis. Kamane ذرهم biarno wae donya wis kowe urip be napa? Pangeran. Mun kula terusno. روي den riwayatno apa أنه satemene Kanjeng Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم iku قال dawuh sapa Nabi كل امرئ. Utawi saben-saben awak-awakan iku في ظل الصدقة ing dalem iyup-iyupane sedekah iku. Apa nak cara basa Indonesia apa iyup-iyupan? Naungan, naungan sing dadekno gak panas yo. Wis pokoke ngene. Setiap seseorang itu dalam naungan payung apa? Sedekah. حتى يقضى sehingga den putus nopo بين الناس antarane manusia. Maksudnya ngeten ya, ketika menunggu qodhoe Allah itu kan srengenge iku kan terkenal puar banget, terus panasnya pol. Nah, dalam panas yang super panas itu mau beja-bejane wong sing sering sedekah karena dipayungi mbek sedekah ya masyhur itu kan ada tujuh orang termasuk سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله, termasuk imam adil. Mulane ya cukup gedeng presiden, menteri, gedeng pejabat. Nah, pas adil ya termasuk untuk jaminan untuk zil, napa? Dan termasuk wong soleh, wong larat sing sabar. Sing angel sing nomor 7, cah lanang enom dijak ayu, gak gelem. Pak iku angel, rasa mbok jajal yo. Mbok jajal gelem tenan malah تقبل الله منا منكم. Jadi syaratnya kudu apa? Uripem tau dijajal, disenengi apa? Wong itu ayo ono tambahan Nabi. Wah, wae wong lanang dijak wong wedok. Ayo. Ora kowe sing ngejak lho, dijak. Nak ngejak kan spekulasi gelem ta ora. Iku kan wis nervous apa? Iki gak kowe dijak wong ayu. Nak ngejak kan isih uji nyali. Iya nak aku kono gelem nak ora. Iki dijak. Dijak terus kowe muni ra gelem. Tapi ojo jajal. Mbok jajal ora apa-apa, iku langsung 7. Tapi aku gak yakin kowe. Gak yakin gak lulus iku wis. Iku apa? دعته امرأة ذات منصب وجمال, wong wedok ayu terhormat. Lho lah nak lonte kan ngajakmu mergo kon bayar, kowe iku ora, orang terhormat, maksudnya orang normal, orang terhormat. Gelem mergo roh kowe. Terus فقال إني أخاف, nah aku wedi Pangeran. Tapi rasa jajal ubah ya, wis resiko, ya resiko. Sampai sedekah ya, gampang sedekah timbang apa jajal mau lho. Rasa dijajal. روى riwayat yang hadis sapa Imam Ahmad Imam. وروي lan den riwayatno apa أنه satemene Kanjeng Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم iku قال dawuh sapa Nabi ما من عبد. Ora ana te kawula تصدق ingkang sedekah sapa abd بصدقة lan sedekah. يبتغي kang goleki sapa abd بها kelawan sedekah goleki وجه الله ing ridane Allah taala إلا قال kecuali dawuh sapa Allah Allah يوم القيامة ing dalam dina kiamat dawuh ngene عبدي رجوتني فلن أحقرك. Mana ini ijazah teng jenengan nggih, nak sedekah iku niati bahwa bukti kamu duwe arep-arep ning rahmate Allah lewat melakukan sesuatu sing dianjurkan Allah. Jadi itu sedekah misi antaranya. Ya kula balen malih. Sedekah iku aja kowe niat nyuwun sewu wong fakir tak sedekah ya ben kelar mangan. Oke, niat itu baik. Tapi kadang-kadang kumo luhur, seakan-akan kamu yang mencukupi orang fakir itu. Padahal sing nyukupi manusia kabeh namung Allah Subhanahu taala. Anggap aja kena sedekah bukti kowe رجاء arep-arep rahmate Allah lewat amal sing dianjurkan. Allah. Mulane ketika ada orang sedekah, dawuh Pangeran begini, "Abdi te kawula ingsun ora jauh ta. Iku arep-arep abdi duh kawula ingsun, he kawulaku. Ketika kowe sedekah ora ro jauh tak arep-arep sira ni ingsun. Falan uhqiroka, mongko ora bakal nyepelekno ingsun ka ing sira." Ini eling-eling ya dawuh Kanjeng Nabi Sudi. Ketika seseorang sedekah dan nanti ketemu Allah, Allah ngendikan dia, "Wahai hambaku, kamu sedekah tadi kan karena berharap rahmatku. Maka kamu tidak akan saya sia-siakan. Pasti terkabul arep-arep ning rahmatku." Itu mbek nyuwun sewu gerakan-gerakan LSM sing nyuwun sewu sing ndak pati Islami kan alasannya kan mencukupi orang miskin, menolong orang miskin. Semua itu nyuwun sewu udah ada kontrak mbek Allah Subhanahu wa Taala. Kasusnya sosial, empati, yang didewa-dewakan itu sesuatu yang nggak nyebut Allah. Karena empati, karena sosial, karena kemanusiaan. Kita ini orang mukmin, kalau melakukan baik ya karena Allah. Paham ya? Bukan karena kemanusiaan, memang karena Allah. Kalau karena kemanusiaan itu suwe-suwe mau, wah, serata urusi ora kelar mangan. Terus akhirnya kita ada luhur, ada mental Fir'auniyah, apa? Fir'auniyah. Yang benar ya seperti ini. Ketika seseorang sodakoh dan nanti ketemu Allah, kata Allah gimana? "Abdi rajautani falan uhqiroka. Hei kawulaku, kamu benar-benar berharap rahmat." Ketika seseorang sodakoh kan ingin diampuni Allah atau ingin dunyane barokah atau barokah sodakoh iso mlebu swarga. Semua berharap neng Allah. Dan syaratnya Islam sing bener itu memang arep-arepe krana Allah. Jadi kena sedekah nang wong miskin ora usah arep-arep ngentas kemiskinan, iku ben sing ngomong menteri, paham ya? Nah, kita kiai pokoke sedekah iku bentuk ridane Allah. Kiai kok malah-malah ngomong, kita harus sedekah biar ngentas kemiskinan. Itu menteri tenaga kerja atau menteri opo, kowe ora usah malah ngomong ngono. Paham ya? Maksudnya menteri ya pantes ben ngomong ngono. Mergo ora oleh kamu. Pokoknya wong Islam nak apik tetep kontrak pertama mergo Allah Subhanahu wa Taala. Mulane abdi rajautani falan uhqiroka. Kowe sedekah ora mergo arep-arep tak ganjar, ya saya kira bakal tak sia-sia. Mergo agama iki segala kebaikan ngendikane Allah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir. Jadi kowe nglakoni sedekah wong miskin ya biar untuk ridane. Ojo niat ngentas kemiskinan, kowe sesuai kecewa. Tak rewangi ngene wong miskin tetep akeh. Leren-leren sesuai kan. Ngentas kemiskinan Indonesia kaku hati, wis mangan presiden biro. Apa tahu terentaskan? Ya tidak. Ya kadang ono rakyat sing tetep nyalahno presiden, malah keliru meneh. Senengane kok nyalahno. Ya ora usah ngono. Ya terus dia Pak biasa wae, mulai di sini malah itu ya baik-baik saja. Ya sudah kok niat golek ridane Allah. Justru niat ridane Allah itu ora bakal ngundat-ngundat, ora bakal mencibir, ora bakal putus asa. Mergo ridane Allah tidak terbatas. Nah, tapi nak niat nitas kemiskinan, kalau nyatanya tidak terentaskan, terus siapa boleh ini? Program yang tidak berhasil, ternyata tidak terentaskan. Malah karuan. Ya tapi nak pejabat mati, kalau lah setuju. Nak pejabat, nak gue kan rapper ngomong. Kalau ngamal ya ngamal. Berdasar kita ngamal mergo yakin janjine Allah iku liman kana yarjullaha wal yaumal akhir. Nah, iki abdi uhqir. Cung, kowe sedekah iku ora perkara arep-arep rahmatku, tidak akan saya sia-siakan. Amal kamu pasti saya terima, kata Allah. Nah, di antara bentuk terimanya apa? Harramtu jasadaka 'alan nar. Kata Allah apa? Harramtu jasadaka 'alan nar. Karena tadi karena Allah. Coba kalau sedekah karena ngentas kemiskinan, kemudian karena tebaran politik tambah. Tapi ini tidak karena Allah. Makanya Allah ngendikan harramtu ngaramno ingsun. Jasadaka ing jasad siro 'alan nar di atas neraka. Aku harus bilang ke neraka supaya tidak makan jasad kau. Haram neraka doyan kuwi. Dan neraka nak diharamno ya terus ra doyan. Neraka itu ya iso duwe pikiran. Misalnya di mono Pangeran, haram ke mangan Zaid, dia gak berani makan Zaid. Kayak kowe diharamno mangan celeng kan terus kamu tidak makan. Nah, sing repot kan ngene, bareng kowe liwat halal, wah semangat neraka. Karena neraka hanya makan yang halal. Jadi istilah Pangeran ya harramtu jasadaka 'alan neraka, ini tak haramkan makan jasadmu. Artinya ora bakal mlebu napa? Neraka. Wadkhul lan mlebu sira min ayyi abwabil jannati saking endi wae pintu swarga syi'ta karep sira. Dan kamu silahkan milih pintu surga yang mana. Bismillah, sing parek ning ngarepmu wae, gak usah milih jajal sing adoh. Engko kepleset sedone malah. Wong ngamal pas-pasan wae ada kok. Ah, jajal pintu sing eko. Lah, kira-kira antar pintu swarga kan waduh. Wong swarga iku gedhi. Waduh, ngamal pas. Sanad royos. Wah, nak kon ngono kan langsung mlebu, ora usah. Lah, pintune pundi mawon, Gusti? Ana sing ning kono kan. Jajal. Kayak iso balik malah. Pokoknya langsung apa? Mlebu sing ning ngarepmu. وادخل lan mlebu sira من أي أبواب الجنة saking ndi wae pira-pira pintu swarga شئت karep sira. رواه hadis sapa Ibnu Ali Ibnu Al.